Gangsir Tening Irul S. Budianto. Puluh-puluh wis bejamu anakku. Wengi iki cetha wis ora bisa dirungu ngentiri Gangsir. Nguratake lagu bedamen merucut saka pangimpen. Ing petenge keponan ora luweh mung bisa ditemokake swara kemrisike walang kayu utawa kucing-kucing playon oya-oyakan. Ngumbar sawujud nepsu murahan. Ngendire Gangsir wis ora ana anakku. Saiki wis diganti suarane radio lan televisi. Saben wektu njareng warta kamuskilan lan ilange rasa kamanungsan. Puluh-puluh wis bejamu anakku. Ngentire Gangsir wis ora bisa dirungu. Saiki luwih becik enggal mapan turu. Sopo ngerti impen-impen endah melati teko lan ngrenggani. Akhire awake dhewe bisa ngonceki wertine jaman sing sanyatane. Kekidungane simbah dening Ucik Fuadiyah. Ing pinggir ratan kene ing ngisor dipan kuno ing dhuwur dingkle iki ing kene ya ing kene simbah tansah angudeng. Tembange tak lelo lelo ledung cup menengo ngger putuku lanang. Tak lelo lelo ledung besok gede dadi wong aku. Saben mripat wengi wis kumlawe tak simpen kekidungan kang kinawa angin. Konjuk donga mugi Gusti ijabahi. Lan pangestumu simbah bakal dadi piweling dalan kang bakal dikambah. Dalan kang sarwa kepegeri dalan kang rinoso ungis tumrap jangkahku. Nanging simbah tak kira jangkahku bakal kandek. Iya kidung kudanganmu iku kang tansah keprungu. Kawe kreketing manah lan sukmaku ngelakoni dino-dino kangus kagelar ing lembaran-lembaran ing ngarep. Simbah opo isih bakal keprungu kegudanganmu mengko. Matur nuwun.